karep nyantik kuwi golek dalan. Mergo aku kayu yun, kapilu yun marang ayu. Sak temah aku ana. Lemo aku tak boyok. Tak senggakke pinaka Batkarwa ana sedang hayam dari Dewi Sri. Yen to kuwi arep nemani karo aku nganti aku kok pek tuju. Kuwi padha karo nang awale. Aku ngerti tak iki. Aku nganti kok badhe iki anggon. Senajan to iki nang awale. Lan wong-wong kodrat. Mengkene bakal entuk siku dendane Jawata ora idep. Waton aku bisa urip sinar ben karo kuwi Dewi Sri. Aku lilo. Aku ora tresno karo kuwi. Iye. Ora tresno. Joko Tani, orang nyono babar bisa atase kowe mung jalmo sak wantah wis bisa nyampurnake marang uripku. Sawangen negerku maune raksaksa mergo tamani pusakamu nganti ajurmu mersak walang-walang. Sawangen kawujudanku saiki dadi Wader Pari Joko Tani. Orang mung cukup semene Joko Tani. Mergo aku kedanan marang ayune Bedari Dewi Sri. Besok yen wanci surup soryo ana bledhek saka sisih wetan iku mratandake yen aku rindu karo Bedari Dewi Sri. Cukup Joko Tani. Yen kowe ngerti bakal tak menengerti. Joko Tani,
diake karo anakmu. Betari dari sini kasih. Lo, kalau mau wis tresno marang jari dadi arep cuma diake ana ing desa wong aku sing ora lira. Sok sapa wae sing dadi kepalaku bakal tak singkirke. Maju sing tebak iki gak. Joko Tani, matur nuwun banget parandene kuis nyambur naki aku nganti ujud klopo, nanging iling-iling den ilingo. Ora ketang aku sujud klopo nanging kabeh mau ing disuke bakal murakapi kabeh poro kaum tani keng mapan ono ing desa wong. Cukup semene Joko Tani. Betari Dewi Sri kudu sambingan kelawan aku mapan ana ing dukuhmu. Jebule kowe tresno karo kadang. Yen tresno karo kadang ku ora apa-apa. Aku ora pari setora marang kowe nanging dalile. Kadang ku ora gelem karo kowe kudu mulo aja mbajut aku kepengin mbajut cuman. Yen to aku mbajut. Aku ora kadang pasti kan dadi kepala aku. Joko Tani, kawujudan telo kuwi dadi ning aku kang aran Sri Gombak. Joko Tani, muga kanthi kawujudanku telo sing kaya ngono kuwi mau among rakyat ning desa wuwung kene gelem tetandur telo ing bisuke bisa murakapi lan bisa nyukupi karo kawula ana ing desa wuwung. Wis cukup semini ya Joko Tani. Joko Tani, kang kawujudan jagung ora ana liya ya aku Sri Kuncung. Joko Tani, tak jaluk kanthi banget biwarake kabeh among tani ana ing desa wuwung kene supaya gelem nandur jagung. Ing bisuki jagung kuwi bisa murakapi among tani ana ing desa kene. Cukup semini Joko Tani. Thank you.
Joko Tani, ojo kok anggap aku mati. Nanging aku manjil mo dadi kewan cilik sikil papat. Aku nganggo jeneng Piti Suro. Sumpahku karo kowe Joko Tani, nganti yo besok aku dadi musuhe wong tani, cukup semene. Aku Gambiroluyo bareng mbok tampani panah Pasopati, kawujutanku saiki dadi celeng. Ning aja seneng atimu Joko Tani, yen mengkone kowe bar tetanduran apa wae bakal tak rusak, tak rusak Joko Tani. Joko Tani, sakwise aku kok tamani panah Pasopati, badar kawujutanku saiki aku dadi kewan kebu. Mula kanthi kuwi Joko Tani, aku ora lara ati malah kaporo bakal sabiyantu karo kowe. Nanging eling-eling Joko Tani, lamun besok ana wong wadon sing lagi nglairake, kok selapan dino ora diwori karo bojone, bakal tak disiki, bakal tak disiki. Mbah Joko Tani, yo aku ngaku kalah karo kowe. Aku bakal sabi entuk lawan kowe Joko Tani. Kawujutanku malah dadi sapi. Marang wong ana ing desa wong sapa gelem ngu sapi, ing mingkune bakal mulya uripe Joko Tani. Cukup Joko Tani. Joko Tani, sawise aku mbok lepasi jemparingmu Pasopati, jiwa ragaku saiki dumadi wedo. Ya kuwi kengaran wedo Raja Muka Joko Tani. Ngerti yo, Joko wedo Raja Muka kuwi besok migunani kanggo anak turunmu ing desa Arumanis. Ing kono-ono seratan mbok menawa anak turunmu arep ngedheke omah utawa arep mantu, ing kono-ono dina kang becik kanggo ngedheke omah, ana dina kang becik kanggo nemokke temanten.
ning eling teniling yen nganti kleru pamilihmu dadi tadah kala mangsaku wis cukup semene. Joko Tani wujud pari ya kuwi kawujudanku malih dadi pari Joko Tani. Aku matur nuwun banget wis kok sampurnake. Mula Joko Tani biyo warake kabeh para among tani ning desa wong ya Joko Tani ing mengkene ben supaya kabeh warga ana ing desa wong bisa nandur pari ben supaya kabeh bisa murah kapi ana ing desa wong Joko Tani. Matur nuwun ya Joko Tani, cukup semini. Kanthi sarana lelampahan Joko Tani wonten ing dusun Wuwu sasampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala anjenipun olah ketanen gemah ripah loh jinawi ketoto raharjo iras pantes gebul bujono miwoho ono.